Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Fajar Sarul Ramadhani. Ten mriki kula badhe presentasi tegese teks drama. Teks drama yaitu karya sastra kang ditulis ing sadurunge wujud dialog kanthi karep dituntunake dening aktor. Tujuan drama yaiku minangka tontonan kang hiburan. Ingkang nomor kali yaiku nambah ilmu kawula. Ingkang nomor telu nyebarake pengalaman estetika. Unsur instintrik teks drama yaiku tema, amanat, alur, perwataan, latar atau setting, sudut pandang, dan gaya bahasa. Jenisnya teks drama yaiku adhedhasar cara ngajekake lakon. Ingkang nomor setunggal yaiku tragedi, nomor kali komedi, nomor 3 tragedi komedi, nomor sekawan opera, nomor gangsal operat, nomor 6 melodrama, nomor 7 parte, nomor 8 ingkang pantun. Adhedhasar pementasan yaitu drama panggung, drama radio, drama televisi, drama film, drama wayang, lan drama boneka. Adhedhasar ana arane naskah drama. Ingkang kalih yaiku drama tradisional lan drama modern. Struktur drama yaiku A. Prilog panjelaton sing ditindakake ana ing wiwitan pentas drama. Dialog B. Dialog panjelitan kang diucapake sambung sinambung antara salah sawijining paraga kelawan paraga liyane. Ingkang nomor 3 yaiku epilog panjelaton kang dadi panuture pementasan drama. Samanten ingkang kula presentasi dhateng kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.